Mbah pada gerontol ngenten iki diprepel terus didang napa di anu to, Mbah? Diprepel iki di jagung pitilah digodhog. Oh, tak kira didang. Diparingi jamping mboten. Nek zaman cilik awake dhewe ben anu ya. Kene. Ngeten iki pun dangu nggih panjenengan. Kita aku SMP ya. Tahun pira berarti ya? SMP SMA. Kita mbahe ana ana tunggal ya. Ini Pak Junior cerita dari. Baru ini Ci Andri dari Mbak Yusuf. Tetel kerontol, kerontol. Kerontol jagung. Ngeten iki malah kathah le goleki nggih, Mbah nggih. Lah kita itu galen jenengan kita rana sing mandi. Ini gue mau tuh kurang ewu, kurang ewu atau okah ya? Nah, mohon nggih, Mbak. Apa-apa. Kalau ada apa-apa. Kalau ada. Ayo. Kalau ada.